Bismillahirrahmanirrahim. Wa man asbaha li umuri dunya hazinan faqad asbaha saqitan 'ala Allah. Wa man desabane wong ku asbaha iku angisuk sapa man. Dakhala tegese manjing sapa man fi sabah ing dalem wektu esuk. Wong wektu esuk li umuri dunya maring urusan dunya iku hazinan kok susah. Sesuk tangis mikir utang mikir ruwete donya iku berarti faqat asbaha monggo teman-teman dadi sapa manusa khiton wong sing ora seneng ala Allah ing atase Allah mon kabeh mlebu niki mulai pokoke tangi turu sumpek mikir donya berarti sakhiton ala Allah berarti kan nantang pangeran nantang bendune lan ajaran kula guyu wis bener mon ajaran ngandel kula sok tangi turus guyu. Kenapa kok guyu? Sesuk jamu bojo wis. Oleh cerita mbek guyu, mergo nampi sumpek faqat asbaha sakhiton alaqwa. Dadi wong tangi turu kok susah perkara donya, berarti dekne bendu ning Allah Subhanahu wa taala. Lan kula suwon sanget wis, ana sampean ngaku murid kula, pokoke urip ku tau sak detik lah, pokoke tau seneng pangeran. Syukur-syukur sering. Di sampean sing diisin mbek pangeran wong kok ora iso seneng pangeran. Asenenge sampean mbek ngopi wis ngopi rapopo. Asenenge sampean mbek ndelok TV wis ndelok TV rapopo. Tapi aja ndelok gambar iku jenenge seneng. Seneng perkara gambar ora perkara pangeran. Dados niki kula nu sering niki mboten sombong niki tahadus bin nikmat. Kula nu sering ngekek dhuwit santri 50.000 kadang 100.000 nek wonten santri rada alim tak kek 300.000. Mbak kan dadi duit ini haram kok nyaur utang. Mergo utang wis kakean dadi tetepe ora cukup kok nyaur. Pokoke iki mbok ngopi tanggo apa sing kowe seneng. Ben kowe iku tau didelok pangeran ning kerajaane kowe tau seneng pangeran. Wis saung seneng kowe iku wong elek dadi seneng ngenteni iku disuap. Wis penting tau seneng. Tau ngopi, tau sembuyu, pokoke urip ning donya ku happy napa? Suatu saat anak pangeran takok, kowe tau seneng jeng niku. Nate Gusti. Munate kula lali napa-napa nate, pokoke nate napa? Seneng. Mergi kula niku isin tenan nggih. Kula niku bolak-balik di masalah, tapi anggere pe susah ku isin mek pangeran. Isine ku kok sawangane ku pangeran salah kelola, salah tata, salah pilih. Nah, misalnya kayak susah atau semikir, pangeran piye? Kok Burisel pari suka rukun kok melarat? Padahal cara sis rukun luwih maslahat tuh pangeran kok mbok warahi. Wis ora usah ngono maslahate wis ngene iki, pokoke maslahate wis ngene iki. Geleng-geleng ya, pokoke kula suwun mbuh pira kadare sampeyan tau seneng mbek pangeran. Wis mbuh piye carane? Sebenere aja maksiat. Ya sebenere aja napa? Maksiat. Masyhur Nabi Yuna ketemu adike Anas, Anas bin Malik dia adik jenenge Umar. Umar niku Nabi nate dolan teng daleme Anas niku Umar ku pas dolanan manuk. Cara mriki kira-kira manuk gedet, nuhir iku manuk cilik. Mati ketuwangi sih ambek adik Anas. Tiap ketemu Nabi dewasa ditakoki cung kabare manuk piye. Ya Umar ma fa'alan nuhir masyhur. Tiap Nabi ketemu muni ya Umar ma fa'alan nuhir. Di Nabi nu sering guyon. Mulane sing diyakini Imam Ghazali, ya sing diyakini Imam Ghazali niku beliau sering mengutip hadis inna min khiyari ummati kauman yathakuna jahron min saati rahmatillah. Sumben umatku sing apik termasuk umatku pilihanku umatku iku kauman yathakuna jahron min saati rahmatillah. Nak guyu banter-banter mergo saking yakine jembare rahmate Allah. Jadi kok wis bener. Oh, banter pol wis bener. Sing kedua sing kira bener, waya beku nasiron menawi adabi. Nah nangis ku dhewean perkara ne wedi siksane. Apa dadi nak dalu sungkeman be pangeran nangis eling dosa. Jadi ngarepe wong akeh ku rasa nangis biasa. Sing ceria. Mergo nak kowe sering nangis kesane iku ngeluh mbek kodok. Karena dhewean guru malah perlu dobat no. Dadi Nabi ku pinter, pinter banget. Nak dhewean iku waya beku nasiron min khaufi ada di nak dewan gue nangis mergo wedi ada di apa gue mau nak dewan nak guyu malah ini penting kalau aturakan karena Dewi Ibnu Abbas ketika ono
santri-santri ini guyu, terus ada yang protes karena kasratul dhahki tumidul qalba, kalau guyu kakean itu marai ati napa mati. Itu kabeh ulama nafsiriku guyu ning umurid dunia. Tapi nak guyune mergo puas aturane Allah, niku malah dadi wali. Niku masyhur. Nabi nate khutbah mimbar ini ku kan sangking kayu sing boten kados mimbar saniki. Mimbare Nabi sampean pirsa kan teng Madinah itu kan kecil sekali. Niku ketika mensifati Allah sangking senenge Nabi itu yatama yalu yaminan wasimalan. Jadi Nabi ku goyang-goyang yaminan wasimalan go nyeritano. Dunya ku kaya pangeran. Sok ben langit mu sak mene dhewe. Nabi yo nyantok nang ngene dhewe. Langit di depan kekuasaane Allah mu ala dhewe. Wal ardi ala dhewe. Wal bahri ala dhewe. Nabi ku yatama yalu yaminan wasimal. Sampai saya nih sof awal termasuk Ibnu Marjrit, ane ku udah mulai mundur wae gak rubah perkara. Jadi sahabat itu orang kacau nih, semenang Nabi gitu. Sampai hatta nakula lai tahu sakitun di Rasulillah. Nanti terus-terus no mimbar iki. Di pangeran ora seneng ana wong nyifati Allah kok dingin. Wong kok nyifati dua semangat atau nyifati pangeran dingin. Wah enak mobil seri baru, HP seri baru, nyifati wae kemrocoh ngono. Bar nyifati pangeran kok dingin. Iku kan geblek tenan. Makanya aku yakin sampean dadi wali ku abot. Carane iku gayane iku wis ketara, ora wali iku wis ketara. Mau misale nyifati donya semangat, nyifati Allah iku dingin. Nah wali ku ora ngono, nek nyifati hukume Allah semangat. Yes, napa? Semangat. Saking semangatnya Nabi nganti goyang-goyang ku sampai sahabat sing isof awal muni asa kitun huwa fi Rasulillah. Jangan-jangan mimbar ini nanti gugur, nanti rubuh mergo Nabi goyangin nemen. Nah mimbar saniki kan kokoh-kokoh to, guys. Kok tipe kaya apa wis gak masalah wis. Nah, ini penting kula aturaken. Makanya masyhur itu ada seorang mubalig di masjid zaman Sayyidina Ali wis dadi napa? Wis dadi Amirul Mukminin teng Kufah. Sayyidina Ali jan satu-satunya Amirul Mukminin yang gak nempat di Madinah tapi teng di Kufah. Makanya Irak itu terus banyak Islam. Itu ada seorang mubalig pidato di masjid nyeritani neraka. Wah, neraka panas. Wis wong dilebokne neraka ora bakal metu. Wah, neraka critane seru. Dahsyat. Wah, neraka itu kok. Dahsyat. Wah. Mbak Sayyidina Ali diparani. Diparani lereni oleh mbuh pidato. Atak jizu an wasi makhlukin mislu. Oh nyifati podo makhluk eh gegerengu. Kena nyifati sing geger, nyifati sing gawin rokok. Maksudnya nyifati rokok kok nganti buah sat, gak ono sing iso lolos. Sing dasar itu pengeran rokok tetap makhluk. Nyifati makhluk kok gegerengu. Artinya kita ini biasa saja melihat neraka. Melebu ya melebu aja. Nampen metu ya metu, nampen terus ya. Terus ya biasa. Karena neraka saya sampean saya tak bedai. Ben sekali-kali ngaji mbek wong alim. Cek waras kula. Saiki apa bedai? Neraka panas ku kersane sapa? Allah. Terus neraka hebate ngono sing desain sapa? Allah. Neraka itu punya sandi yang insyaallah kita selam kita semua ini enggak masalah masuk neraka. Dun ki kudu iman wis kowe yakin mlebu neraka lah kudu iman. Wis yakin kan wis pede banget. Mereka pangeran niku ngilani kita wis ngoten niku. Kalla saufa summa kalla terus kalla lau ta'ala muna terus malah pas latarun al-jahim pas ilmu neto ilmal yakin pas wayahe latarun al-jahim pas wayahe melepun apa rok begini maksudku lo ngeten sampean kudu yakin ya kulo ini dawe Nabi neroko sing koyok ngono dahsate kulo baleni malih neroko sing koyok ngono dahsate jareni iso ngobong. Dan rokok itu lama nadi cat juluduhum badal narum juludan kau roha lihat tu kurada kulit wes sisat diganti menaik pon kuwabeul lihat tu kurada ku suara ni pon rokok tapi lu kan gitu yang kafir yang mukmin sing ngebun rokok disifati Nabi wa inna nar lam takul asar sujud sebagian riwayat wa inna wa ta'ala haruman nar antakul asar sujud wes tu diiman raro cara lelah pokoknya tu diiman rokok itu raiso mangan ataros sujud. Wes kowe kudu iman. Bener Sayyidina Ali ngomong, "Lha kowe nyifatin rokok gegere ngono wong rokok dhewe ora wani mangan asaros." Kene dhewe ra ro. Misale Mustofa lare iso bayang nos kecemplung jebule bathuke ku ora
Dobong. Lah anake ora iso bayangno dibuktekno pengira dobong pisan. Wong anake dandoni abdi. Aku ora tau bayangno bener kok ora krana sombong pangeran ku anut ndone kawulane. Nek ora bayangno wis rasa mlebu. Lah wis bayangno ya. Mlebu ae kadung ndonem. Ndonem mlebu. Eling-eling ya. Iku jelas kadhe sapa delok teng Bukhari teng Muslim. Wa inna wa ta'ala harroman naro an ta'kulo atar suci. Sebagai riwayat, wa inna naro lam ta'kul atar suci. Neraka iku ora iso mangan ataros